Jadi khususnya kolor Pak. Pak ini saya tahu keceblok neng bendungan semaput di saya guys. Nah, motor wis gak kuat nahani ya. Nah, Pak apa ngelumpat nganan nang nyemplung nang kedung. Sikil iki kegawa dalangan motor. Dadi Pak iki ceblok nang bendungan iki sing gak enek banyune kae. Ya sadar. Dadi kok digeret lho. Ya wis tetep kok kaya digeret motor. Motor wal kuwi tetep blas apakane. Pak ya sompat wis Allahu Akbar sadar. Pak ya ngono. Allahu Akbar. Teriak. Semaput langsung. Wis karo apa-apa. Cemplung bendungan yang kaene guys, neng bagian banyune sing metune saithik-ithik nggon pintune kae. Wong kuwi nyamplok pakane nyamplok pintune. Nek Mbah Sabar karo Ukit iki mancing nang isor ngono. Krungu motor ceblok melayu. Terus wah, anu Kang pasti ceblok ngono. Nah, terus ngono nyodak. Aku ya krungu tapi gak iso ngerti. Gak kuat. Semaput. Nah, melek kuwi langsung opo ngete mubeng. Wah, mubeng. Wis gak kuat melek. Merem. Dadi sirah iki ndaduk mestar ya sak bantere, guys. Bantere. Ya pae sempat grayah-grayah, tapi kayak iso melek. Grayah-grayah. Tak deme sirah kuwi jatuh orang. Wis ya campur nang banyunan gitu, Mak. Tak deme ngene iki gak no. Ya terus Ukit yo, piye Kang? Ngono ya. Wis kowe meneng sik aku ngono. Aku rung ndase melek. Apa dileh aku mau. Nggih. Soale aku rung sadar awakku rung sadar nemen. Mau aja angkat ngono. Ben sadar sik. Maksudnya tenaga barang iki ben enek sik. Suwi betahe suapae sendungo sae-sae sendungo. Kuwi mung ceritane iki tak tekek tapi sampean pegelinu gak duwe ya Pak ya alhamdulillah aku ngono. Oh gak duwe cuma nek keselen kuwi sing bekas ceblok iki. Cebloke ning bendungan kuwi kemana? Kudune mijetno netre. Iki kan selamat iki coba blok kon dhuwur kuwi pundak iki semampir talut sik sing nomor 2. Kon dhuwur nomor 2. Blek semampir lah terus mblurut mengisor sirah langsung godhog blek wis atang-atang ngono wis gawe apa-apa gedhog sik terus cara langsung total mengisor ya mbah dadine wong cuma pae nyampluk pundak iki nyampluk talut sing kuwi dadi mblurut iki rada ketahan talut kuwi mengko pundak. Tapi sakal ta sawo sekampekane wah sawo anggere apa ambekan mangan kaya ditetel kok. Terus mulai kan wis dodok ngubur bobetan kan terus Bu untung kuwi tak terus takon ngijeti Mas Miko. Kan kono pinter. Terus ijeti ngantek keselen iki lagi iso ambekan iki plong ngono. Ah pinter kono takoni masalah mijet pinter kono njowo kok ngerti paham. Nah, bareng ngono kuwi tak gonteni terus kono Kak. Enten kowe. Gonteni angga mijeti. Wis ronggar sore pae to pijet nang getas. Mulai wong getas wis waras nek. Wis waras wis ngono biasa. Ora wong-wong wis nang omahe Mbah Tin ngono ngomongé manggon nang kono. Bek kono manggon. Nunggule Pak pengen delok. Nggih. Piye anggere wong wis bingung dikirane ya piye. Lho dilalah yo gak tato. Lho motor ku takoni jaduk gak piye-piye cek muni ya. Bensinne kondang. Wah sak bayar. Masa ya motor kuwi? Ya motor kuwi ya? Iya. Priye kaya wah togel ngono. Setere kuwi bajirune jocis. Bajine kondang. Bajirune kondang terus bajirune. Baote kuwi setere kuwi baote ngantek mlete ilang. Baot setir sak sisek. Terus tak taleni karet. Terus mulai sing kena nggo pakan sing numpake sapa ya? Iku apa? Itu ya kok tumpake ada pakane kuwi.
Cek muni ya. Cis nomor. Aku tak eling-eling. Waduh cek muni ya. Nanti kuwi togel kabeh. Lho wis ari watu kon dhuwur. Iya antar kok. Suatu pondasi. Tewang ngono kuwi wis payes ngono sawo brek. Wis karo apa-apa ngene. Tis saya mah ben ngono wis. Barang wis iso melek, sithik-sithik iso melek. Terus taraupi. Sok rawaup, raup ngono terus melek. Ngabiar pakai gelem matek. Matek sedulu uyur sampe ambruk neh. Disaut neh mbek ukit kuwi saut prop cewekeli ngono. Piye? Menenge saya tahane saya yong. Terus aku menenge iki saya barang wis mulai normal. Apa digendong. Kasah terus tak munggah dhewe. Gawe nungguin aku wis munggah dhewe. Montor kuwi langsung mana wong akeh langsung junjung wong ngisor tawarik mendhuwur ngono ae. Tampani kodak sing kedua kuwi to mendhuwure tawarik neh ngono. Montore kuwi. Diantel motor kuwi diantel. Tahu apa kuwi reme iki nganti gak jalan. Nggawa aku rongsak montore tak jolne tau. Jolne langsung nyewong karenan. Iya. Ngene ya gak apa-apa. Motor personal. Bajiru justice. Bajiru justice, bajiru. Aku nyolot ngene motor tak jolne ngene. Nang sawah ngono. Selamat pagi guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, persiapan ki apa perang iki? Pak Es siap-siap apa perang guys? Suasana isuk pagi nang Telaga Tuwung, Suro manuk-manuk. Cek manuk tangkek bareng. Kakak. Nek sumure Mbah Marsam kan dhisik. Ngene iki anggere nganu dhisik dibancaki mubeng. Nek pas apa ngono kae nyadran. Oh ditutup saiki. Jet pamit guys. Tetep rapet tok. Kayak ana ben gak apa. Ben kayak ana pitik sing ngecemplung. Iki selange mbae sret. Rono Bayi tuku neh guys selang sampai atusan meter seret teko sawah kono. Brono kae. Dadi nek apa jenenge? Ape diisi ngono kuwi. Iku iki dicopot terus arahe mengguri mengguri rono. Tapi kok jet pame listrike kan nggone mbae kotake kae. Diceklekno sik lagi nyala. Termasuk wong guri kae njaluk banyune ya konggone mbae. Listrike gamblok mbae listrik nek banyu. Pinuk guys, dadi gak perlu bayar. Wis karek nggae gak perlu bayar listrik. Penak gurih. Justice. Iki larang banyu lho guys iki. Iki koyok sing nyalur PDAM ngono kuwi ya. Nyalane iki gurne isuk sidiluk niku kok nyala. Kawan wis mati, iki larang banyu. Tak omong ngono. Sing kok elektrik ngono kuwi
angel banyu kono kan ya PDAM lek Tri to. Tapi lek sing duwe sumur ngene iki kan anti kekeringan iki. Wis duwe nganu dhewe. Tromono kae isuk-isuk wis ka warung ki lho, mbuh blonjo apa kan. Wis blonjo ki. Tuku gethuk. Nukone permaisurine. Ya. Isuk-isuk. Iya meniki Pak iki wis persiapan budal guys wisan. Soalnya engko muat isuk. Jane rencanane ndek iki muat loro, engko dina iki Pak ben prei. Terus wonge apa jenenge? Nganu duduk sapi tenge, tapi karena treke gak sida teko, treke gak enek. Dadine Pak kuwi apa jenenge? Saiki ya kerja meneh, tapi iki engko awake dhewe langsung balik. Iki engko aku guys hasil engko ketoke arep melok engko terus jam 3 apa jam 4 ngono engko dijemput Ica diparani ning Dong Sambi. Asrile arep melok rono kan Ica kan kok ngurusi Mbah Marsam sik. Ica kan kok masak sik. Kok anak gelembung ya? Ica kok masak sik wonge. Masak ngurusi Mbah Marsam, jangan ke Mbah Marsam kok lagi cair. Soalnya aku ya dino iki yo ngesrengno barang guys. Aku yang ngesreng Pak Depri tak telepon deh bengi Pak Depri paling penak. Nggo kopi dhewe Pak De aku ngono. Ya. Iya. Ya, iki Terus ben anu apa jenenge Ica dire kon kayak dhuwit kowe 100. duit apa? Mbah dire apa. Olahraga ya. Ya, Alah ora usah gowo ngono. apa ki baterainya kok gawa. Nak adis engko mudeng nak lewat kowe nak menawa wis buka. Heeh. Karek tuku cas tok. Heeh. Tak gak meja kontak Ica nang meja. Heeh. Duit mikir apa tuku gorong-gorong barang kok disimpen bayaran gur 600 800 mbok ngarisan 200 kayak karek 600 lah 600 berapa mangan berarti hati-hati lo kacar lo dilerekno isuk ki engko muat sik terus lagi tebang neh ngono. Iya kingko ya langsung muat terus ngeras tebang. Pae arang muat kok, pae lebat. Mikul tak ngono-ngono. Arang melok mikul dek khusus babat. Nah, babat tak tahu ora tak seneng mikul mau. Heeh. Ketahu. Senenge mikul. Gak kerasan babat cah nom-nom. Sarapan esok-esok. Kuwi menglalik kuwi sapa? Kuwi sapa sih? Dah pangan. Ndi kuwi ya mah panan kowe. Lali dia guys moro-moro. Moro-moro kuwi sapa? Kowe arep turu kene omahmu ndi jere? Lalinan kowe. Omahmu ndi jere? Sesuk tangi turu wis sarapan serabi tuh kok nayang beb. Kotange anyar kok Belgia. Larang wi guys. Merke kremes kuwi. Emang modelnya terawang-terawang ngono guys. Tapi larang wi mahal. Esok-esok wis sarapane roti Belanda kok. Mangani lo gaspol guys, kayak enek kata mangan cimi-cimi kene ya meniki wis sarapan. Engko awan titik mangan, duh.
Mangane gaspol jekan. Isuk ngene iki sing lanang ya wis setia golekno jajanan ning kono ning gone bakul rayang ngono kuwi wis ditumbaske. Wisan. Deloken kuwi. Wis camik-camik engko bar iki gletak meneh. Melek-melek madang meneh. Mbah kuwi mau abang-abang kuwi apa ngono pas aku ning WC kuwi mbah apa sing dimaksud. Abang krasak disauri ngono karo selanang. Piye? Wis entek sak buntel iki, guys. Untuk ukuran wong sepuh sak buntel kayak wis menyala telakku kok. Wis warek ah. Engko ape diganti engko guys wis tak wehno rene. Ape diganti engko ben diganti Ica engko karo Ica. Lama ewi lho ngisor. Duh. Engko kuwi. Wis warek. Warek. Jawane nawani dikira tamu, guys. Lali dek, guys. Dikira tamu. Gletak alah ya. Turune angkler, guys. Kaki dinggo cegatan soalnya wonge nek turu kuwi mubeng. Kadang ning gladak ngisor. Kuwi makane kae dinggo cegatan ceritane sing ireng. Panas. Panas. Jaluk teh. Diomongi sing lanang cek panas. Mang bayi. Kotange tukokne loro kuwi. Biru karo Blackpink. Teko omahe ndi jenemu? Teko omahe ndi rada medhok sampe cah kuwi dek dong sampe. Jangan apa? Iwak. Oh tujuan iwak. Piro ngono iki? 9.000. Tujuan iwak. 9.000 rasa utek-utek ada. Iya. Daging tok. Tujuan iwak. Tiga serabimo. Pecernya tuh. Kirone wong liya, guys. Lali sih. Kucingnya aja. Jeruk kelonanya po. Kucingnya sapa? Kucing melok kene buah kucing sapa kok. Oh, kucing melok kene. Kucing wis suwe nang kene kok. Wis enek pirang sasi? Sesasi antarane. Wis ora gelem nang ndi kok. Nang kene terus. Kucingnya nang kene terus. Iki kan dhisik dieloki kucing terus ngopeni kucing terus kan dhisik. Itu di kene ta. Itu di kene. Apa? Kotane. Iya, singgane. Kotak apa? Styrofoam. Oh, styrofoam. Sampeyan dadi nek rene kan karo ngenteni ku ngasih cat teko kan telepon ose. Sok kapan tekone? Sing kapan cat tekone? Oke. Kowe iki jane kowe iki stres apa piye to, Cah? Klambi mbok ngonokne udelem ketok, gegerem ketok. Lho ngono kuwi timbang ngono dan jupuk kerudung kae kono lak ya kena. Goblok, digoblokne wong mo. Iki Dian Thailand. Iya. Iya. Jamdu. Sing mare rame ya kuwi nyocot ya, guys. Pin seru guys. Arenti Mas. Ar camping. Vibes-nya itu loh. Ar camping. Bener-bener
apa jenenge? Camping. Zaman dulu. Pamane jare-jare nek pas udan guys, walah. Jare koyo dhisik, zaman dhisik. Delma ini tuh nostalgia ini nostalgia yang banget gitu loh. Princess tak ya. Kayak masih kerasa banget alami. Karena kan kayak wis jalan yo. Dan ini nek ujannya ada suara kodok, suara jangkrik tuh nostalgia banget. Persiapan balik. Aku juga. Gue paling iya ya di bolong saidik kira masalah kira piye-piye. Tambal nganu kuwi lho, apa jenenge? Aduh. Iya, nggurine dikek kardus ngono kalau terus di lemge apa di nganu kuwi lho, solasi. Kena nek. Ayo. Kira gue angkat dia tuh jadi ini nggak angkat dia gue angkat. Bisa gini sih. Ini langsung dilebok nih kamarnya mangkak kono to. Langsung kena digawe kuwi. Aku ngidol, aku ngidol. Pinter sih ini seru kono. Madep ngidul. Iya, madep rene. Madep rono ya. Rene. Iya. Kalau ini tandur. Heeh. Aku gak sedih ngetok. Mbah madep karek madep nanti apa madep kasore dhek kono. Ini ngidol tak. Enak gelas seberang. Gelas 1 juta. Ketok sedenge miring ketok sedenge. Gak sedih nek ngene. Miring. Iya. Madep kasurmu kuwi lho. Ya miring wis sedenge madep kasurmu. Madepno kasurmu kuwi lho madepe. Loh, ora iso dibuka tapi. Semua sedeng di kamar ini. Ora iso dibuka. Ora iso dibuka lho kok. Kapan ya? Kayak elektrik nih. Ora iso dibuka lho kok. Emang gak sedeng ya, Mas? Gak sedeng ya berarti kayak kene ngarep lawang kene. Ngarep sampai ngelawang pas kene iki lho. Berarti kene. Dalam muat. Kamarnya terlalu muat guys. Tidak muat sama sekali. Kursi ini kok digeser. Nah, kayak kono samping lawang pas koyo kae samping lawang ngono lho, samping kono pas. Nah iki kan gak perlu kayak tataan ngisore kan enek sikilane wisan. Kursine dipindah. Kursine kayak ngarep kono lho.
Kayak di. Ngarep pampar kono lho. Awat ki ya. Iya lho. Mas sayange bolong sih. Belum saidik ya. Ora enek tikus mlebu kuwi wisan. Ngono kan nambah aku. Yo Sekarang geser nang kono pas ngarep lawang kono kuwi lho. terus mantes. Diganjeli. Yo. Golek kayu kono to, Cah. Apa watu-watu kumbung, ganjel watu kumbung ngono. Wes ki lho. Terus iki.